Halo, selamat siang guys. Pada kesempatan hari Jumat ini kebetulan nih tetangga sebelah lagi tak tok membuat gayor gong. Nih, orangnya telanjang, maaf ya guys ya, orangnya telanjang karena dia kalau pakai kaos malah gatel. Ini namanya Mbah Salam ya. Orangnya biasa kan kebu. Ini orangnya nggak mau di close up ini. Nih yang punya adalah Mbah Larno, orangnya Mbah Larno. Sama Cak Mujib. Jadi saksi mata pembuatan gayor gong lah. Ini ngomong-ngomong, ini pembuatan gayor nih gongnya ceritanya yang mana? Gongnya nih ketoke larase loro larase 5 karo laras 6 nek ora salah. Kae cek digantung dadi nek salah diselehno iku marai ngelih karo tukange, dadi kebetulan tukange ora disugur blas iki. Kopi yo gak panggah nganggur iki. Nah, muga-muga iki kok gonge gek dadi iki cagake lagi di format apa di piye di styleno iku nggih niki. Nah, kopine ya wis siap kae. Iki ning kon gawe dhewe iki critane trimo aja gak ono isine iki. Ya sepurane iki. Tukange lagi ngunjuk kopi. Oke, selamat siang guys. Engko nek wis dadi kita ulang kembali rekodnya. Oke, terima kasih, selamat siang.